Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Dulur-dulur dimanapun Anda berada, jangan lupa tonton terus dan jangan lupa subscribe di channel resmi dari Cak Yudo Bagia, yaitu Bagia Channel dan juga HB Channel. Tonton terus, jangan kemana-mana. Tunggu. Kudu ngerti cara aja ditinggal kabeh bagian ketimuran keri jaman kaya sing eling bapak leboke nang Mas hei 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 ajane beneran Wilujeng dalu Pak Eko, Bulimbuk, Bucange. Wilujeng dalu Mas Yudo. Wah, dalu niki rumaos bombong raos sing manah saged panggih kalian panjenenganmu Mas Yudo. Nggih, alhamdulillah dalu punika nggih saged sowan teng daleme Bapak CTM. CTM disingkat to Satam CTM. CTM ki obat sing tidur lho, obat tidur. Obat tidur karo obat gatel. Sarimbit. Ibu Sukarmi Tomblok. Bakulan tak. Oh kok ngerti wae lho ngerti nek tulisane kok. Sarimbit Ibu Sukarmi. Alhamdulillah menika Pak Eko. Nggih Mas Yudo. Wah, niki warga masyarakat Kalidawir khususnya Ameren Jawa ngriki nggih antusias sangat kali panjenengan. Saestu kangen. Nyatane Mbah Satam dhewe niku sing ditelepon nggih panjenenganmu. Nggih. Telepon dhewe. Nggih, mergo ngesakne kok mulih ke Hongkong kok. Oh iya. Kowe iki kok iso bangga lho. Ya bangga to paling tidak Mas yo tahanan kan internasional. Ecek-ecek iki trimo Indonesia ya apa Hongkong aku Dik. Wah napi Dino dipakani internasional. gerih hae. Esuk gerih, awan gerih, sore gerih, sesasi mangan gerih, raiku ngantek kaya kucing kok. Ning anu Mas, Pripun? guru yang utama ora Nggih. mulya kejaba mung guru pengalaman. Pengalaman betul. Nah nggih. Dadi panjenengan pengalaman neng Hongkong di mlebu ning lembaga pemasarakan di sel itu adalah kebanggaan kangge jenengan. Sen napa Mak? Bangga. Loh ya itu pendidikan yang Ditan bangga. loh Mbok sampean sekali-sekali mlebu LP.
Wah, rumangsa. Wah ditahan kok bangga nih lho. Loh, tegese pendidikan pengalaman yang tidak bisa terlupakan. Ngono lho. Mboten terlupakan narapidana padakne. Aku ini tak pikir sampai lek perkara mangan sampai ndak mikir. Perkara ngombe ndak mikir. Loh, Mangan ge mikir lho, Pak. Bendina dipakani sayuran ae. Esuk lho metu kaya sulak anu. Oh ya. Maksudku ki lek perkara mangan kan eneng ngombe eneng. Nggih komplit. Terus lek kangen karo wong omah kuwi lho. Kangen karo Telepon. kangen karo ngomong gampang kula. Ya apa? Sak candake lanang barang tak kekep. Baru, Pak. Mas, niki sinten, Mas? Niki marmut. Dereke Kang Do dalu niki kowe iki enggak nih seragamnya kegedhen. Ya ora apa-apa. Seragame kegedhen, Do. Rasa ra masalah kegeden sing penting aja kegedene. Ngene-ngene yo iki gong lunas e. Ta ya. Penting kan seragam, kenalne Seragam. jenenge Meo. Kaparingan asma pun cocok meo Nganggo brengos barange padune aku Iki udu brengos. Apa? Coro gremet tak tapuk kelet. Iki Oh, udu kok brengos. Dandan biasa nyapa. Wah iki agi teko ngono kengke wajan masakan enak banget. Pak Satam jelas to nek nyugoto tamu ora sembarangan to. Saestu. Daharane weruh dhewe rasane piye. Warna rodok kasinen saiki. Oh tak tapuk kene aku tak juwatos tenan iku iso Piye, Tas? kasin lho rumangsamu. Piye, Tas? Kamangka nuwun sewu lho Pak Eko. Pripun, Mas? Wong mbah-mbah biyen ki nek masak kasinen niku jare njaluk rabi. Ah, iya. Masak bukarmi arek rabi neh Mbah Satam apa wis gak penak. Sik, leh mumuni piye? Jarene wong masak Wong kasinen. masak nek kasinen ki jare mbah-mbah biyen ki njaluk dirabekne. Kleru. Wong Iya, masak- bener. Wong masak kasinen kuwi ngono tandane kok kanu ya. Iya. Oh iya Tondo kowe iki nek ora tau ngewangi bojomu ning pawon kok, Do. tahu no, aku selalu aku wong lelaki sing setia. Angger bojoku masak tak ewangi. Alah nek tau sapa pawon kowe tak tekoni. Apa? Abrakan pawon semono biyane kae sing mburi dhewe nganggo apa? Baskom. Alah agek sitok. Sebutno 10 wae rasa hokeh-hokeh. Baskom. Waskom. Kekep agi loro. Wis. Halah. so- Dagelan internasional emung loro tok. Baskom. Baskom. Kekep. Sotil. Sotil. L. Mentet ayo sotil. Aku jelas iso dah. Sendok. Sendok mengo sendok. Awe po iso. Iso. Kediri kutane lho, sing dadi nyatane lho. Nyatane Barang pawon sing hurufe mingkem apa wae. Baskom. Wis. Hitungen teko Siji. sikil ngisor kuwi ketut kabeh wingi. Iya, Baskom 1, Magicom. 2, Kekep. 3. Sotil. Tel mengo, tel. Sotil aluminium. Kenceng aluminium. Wajan aluminium. Sublok aluminium. Sendok aluminium. Satam aluminium. Ya. Kabeh aluminium kok modelmu bedhekan wae. Ora ngono ne kok iso. Ya ora nesu piye wong kabeh aluminium kok. Rumangsamu. Ya nek no. Lah apa ngerti wayang sakmene mbane iki sing hurufe mingkem. Ya hurufe mingkem. Ha Pak Dalang Pak Eko dadi dalang wis nuwun sewu awit taun 1990. Tak tekoki dalang sing hurufe mingkem gak ero. Ngerti sekutrem. Alah kita sinten? Werku dorem. Ora enak goblok. Werku barem kuwi kok. Piye aku Kabeh pira to jumlahe? 10 mawon. Wah, Sekutrem 1. Apa neh? Ayo ngono jare dalang. bagem. Timbang dadi dalang wong dadi wakil bupati. Nek kuwi tak dukung kuwi. Napa sekutrem napa melih? Sekutrem tok ya. Bala mboten saged sampean. Apa jajal mawon? Kula sekutrem. Oh. Werkudara. Lho, Oh, iya. Werkudara mengo Werkudara. Werkudara 6. Etop. 6. Terus cangik 6. Gatut Kaca 6. Cakil 6. Iya. Dadi kabeh lho Pak, pokoke 200 aku bisa. Yuda Apa? tuwek.
Rumangsamu iki nggone Bu Sukarmi. Oh, iya. Sukarmi. Mala kramakaken putranipun Mas sinten niku? Panjenengane Mas Arif Herwanto karo Mbak Desi Putpitasari. Devi Purpitasari, putrane Bu Sukarmi. Tak bedheki apa ngerti? Piye? Apa bedane Sukarmi? Bu Sukarmi tomblok iki. Sik bedane Sukarmi karo Supermi. jelas Raiso. katon nyoto Bu Sukarmi wujud jalma menungso yen Supermi ki panganan. Umum cah cilik iso goblok kowe wi. Ra iso kowe. Yen Bu Sukarmi iso gawe mie, yen yen Sarimi ra iso. Ah, ra iso. Napa bedane Sukarmi kali Sarimi? Lek Bu Sukarmi ki Aduh salah. Wong nyawri kok salah. Wis ketok saka raine ketok oleh salah. Ya ini diraike pindho. Anu raimu kuwi lho nek pasuryane Pak Eko kuwi lho. Oh iya. Bu Sukarmi ki pancen yo bener sing diomongne Mas. Alah Iya. umum Pak Eko umum. Lah apa sampean. Sukarmi karo mi? Bedane Sukarmi karo Sarimi. Apa? Nek Sarimi kuwi mine putih. Kuwi lho. Nek Bu Sukarmi Beda karo Sarimi. Beda. Sarimi mine Sarimi. rupane putih. ini putih. Nek Bu Sukarmi Beda karo Sarimi. kok gak mbok wae rupa to, Dok? Lah iya nek Sarimi mine rupane putih. Lah nek Sukarmi sing roh Mbah Satam. Jan Sing roh Mbah Satam kuwi pokoke sing bendina dioblek karo Mbah Satam ya ngene. Ya alhamdulillah lho niki kagungan kersa mantu didongakne muga-muga ponang temanten dados keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Mulane kudu iso mbedakne antarane sayang anak karo sayang bojo. Nek tumrap sampean apa bedane sayang anak karo sayang bojo? Alah salah mesti. durung nyauri kok. Wis to. Alah dadak mikir alah ngono kok iso. Kowe kok tak pancal bener. Gak wani Apa bedane, Jal? Sayang anak karo sayang bojo. Awe apa iso bedane sayang anak karo sayang bojo? Ya ora ana bedane kabeh nganggo welas Keluarga. asih. Takok karo kakak. Piye? Wah, takolah sama kakak. Wah, oke kakek. Kakak kok kakek lho. Untukku mau rodok monyong. Ya iki ngrepotne Sampeyan iki. ora Bocah iki ngrepotne lho. Angger ngomong muncrat meneng netes. Timbangane dadak rao. Lah iki ndak menawa Mas untune, Mas. Nggih. Mek anu lambene kurang maju titik. Dadi Boten. kapan iki? Sampeyan arek ngomong brongos ya. Aku tenang ngeten iki pangapunten Pak Eko melok paguyuban. Paguyuban apa? Kemeng mingkem. Kemang mingkem iki nek numpak sepeda motor lucu lho Pak Eko. Pripun? Critakno. Numpak motor ngono kesusu arep ndon tanggapan ngene iki. Wah. Lambe kuwi suarane koyo gendul kena angin. Piye? Mak Kuwi nek alon, mbok giatne gas banter. bantere wong kesusu man buka biar lu globak. Kuwi jane lambe apa korden Nutupi rai. Apa bedane sayang anak karo sayang bojo? Iso apa Katok. ora? Bedane apa? Ora iso Pak Eko katok. Mboten iso. Lek Tenan. ora Mas kula padha sayange. Mas. Alah mboten saged. Bedane sayang anak karo sayang bojo. Nek sayang anak, anake dolanan ning ratan, jelalah kok katoke mlorot. Diceluk karo pake. Nduk rene yo diunjukne. Nek sayang bojo, Nek sayang anak, kuwi kan sayang anak. nek anake dolanan kok katoke mlorot, gagi diceluk nduk ndang rene, katok diunjukne. Lek sayang bojo. Lah terus nek sayang bojo, Niku beda karo sayang anak Pak Eko. piye? Nek sayang anak pamane katoke mlorot ngeten to. Iya. Langsung nduk ndang lajeng diunjukne. Nek sayang bojo, Pama bojone katoke mlorot. Ayo pelorotne pisan ki sapa kene? Niku lho Pak Eko. Oh, Pun lho. iya. Saya mengke kula SMS. Oh iya. Sing genah temantenan iki ada sesuatu yang harus kita sampaikan. Mas. Betul Pak Nggih. Eko, cocok Amin. dan masuk Pak Eko. Nyanyi-nyanyi nganggo religi. Loh. Oh. Ini kan bertepatan nuwun sewu dengan Isra Mi'raj. Wah, Makanya tenan. pernikahan malam hari ini pasti diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan Amin. mendapatkan berkah dari semua para tamu undangan. Amin. Mas Yok niki elek-elek kaya ngeten. Oh. Suarane apik lho. Mosok to, Mas? Kiroah.
Mas, Kowe coba ngedeni lho. Kowe tak awakmu Nggih kula anu ngaos kalih niki nate teng pondok. teng pondok niki. Wingenane teng pondok Tebu Ireng Jombang mboten ketampi. terus pindah Teng Tebu Tek. Setebutak sama Ora ketampa rono. pengajian diduduhne sapa to Ucok, sejatine ya. awakmu. Wong loro iki nuwun sewu jebolan pondok. Mas Kula Yudo. niki saking pondoke weteng kula niki lho. Oh. Kula tato beduk. Lho. Udel bodong Weteng tak tato beduk. Oh iya. Tak tabuh mesti muni weruh tabuhe ning ndi? Piye? Ngisore. Lho. Ora tek kena. Tabuh. Lek Mas Yudo iki memang terkenal Mas. Terkenal Jenengan nggih. juga Iki lho dai. seksine iki Juga lho Pak suka Eko. ngaos. Dadi lek panjenengan iki weton pondok ya genah. Lek nggawa wong mesti iso ngaji. Sampaikan walaupun satu ayat dek meo awakmu sing qiraah aku sing sari tilawah. Kowe artine Nganti ya. ngisin-ngisin karo pun kakang. Iya. Assalamualaikum Pripun swantenipun pripun bocah kaya ngene niki lho swanten. Kaya ngene niki. Iya iya. Swantene. Suarane apik. Salame wis ketok lek ngajeni, ngaji gitu. Repotne. Iya. Ngomong nyemprot meneng netes. Sini timbangane kowe ndadak rawuh. Iya. Iya. Bismalam salim saliban nabrajib. Bis dengan menyebut salip-salipan nabrak jib. Lho jane nang bis lho enek apa? Ada pedagang angsangan jual nasi pecel. Ada pedagang asongan jual nasi pecel. Kulupane opo ae lho terusan opo kolu. Kuluban kodong jati kausar. Kulupan godong jati kasar. Terus apa ya kolu ngono wi lho. Mengko kalu Kok cek krungu ae? orang kalu leken. Janet. Bocah iki. Dilek iki lho terus rasane ning weteng kaya apa lho kok ya krungu ae aku omong piye-piye. Wah, lek gendeng ne saja kok. Sodokono sodokene. Bilyat. Sodok kono sodok kene awakmu. Rumangsaku nek iso tenan lho iki ngeruh sing pinter iki. Wis tak kandhani. Penistaan Wes lah iya agama iki kowe. ngerti lho. Le. Penistaan piye aku ki terah ora iso ngaji lho. Lah ora iso ngaji tak kongkon kok gelem. Salahe kok dikongkon. Ora nyanyi nek ngono, nyanyi sing nuansane religi kaya Pak Eko iki mau. Awake dhewe iki lek Iso, nek nyanyi iso nek nyanyi. ngomongne negara, ngomongne agama sing ati-ati. Sing hati-hati lho. Kowe aja sembrono. Aja sembrono kowe. Wis rupamu ngono entek malah kowe. Rupamu ram bentuk. Lah iki kene iki nyapa? Sak rayo untu tok. Penting lah urip. Urip ora tau adus. Penting lah andukan. Andukane ora tau raup. Penting lah kosokan. Tapi lak ra sabunan. Penting lah sikatan. Tapi lak gawe oli. Oli ku apa motor? Montor ya apa uduk? Uduk ki mau metu bane. Bani apa karet? Karet ki mau iso dipangan. Ya jepret cangkemmu kuwi kok. Mangsane kok. Ora lek nembang apa sih? Nembang apa sing iso? Religi Religi lho, religi lho. Nasional. Apa? Opi. Re. Re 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 re. Suwe-suwe wedi to aku karo cah iki. Gilani to kok suwe-suwe gilani lah aku sing nggawa kok omah iso malah gila. Aja mbok sawang. Idonono e. Ayo maju. Ya. Disiarne to. Para hadirin yang berbahaya. Bahagia sodok delosor engko. Rupane ra memper ngomongnya salah terus. Langsung Ayo, lagu ya, langsung lagu.
re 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 ra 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 re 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 ra re ra ra re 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 tompoan re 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 tompoan re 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 Leku nyanyi lu kapan? Lah karepmu lho piye? Kok kan ire-ire ae. Lah kudune piye? Si tok kuwi ire-irene pisan tok terus mlebu lagu. Oh alah. Astagfirullahaladzim. Abani. Yo. Jiro lu re alah alah. Kowe iki meneng nah. Lah jare si tok. Anu langsung lagu e ora rasah kok ngarep malah ora teko. Oh iya. Obat hati kae lho. Iya. Obat mati. Werna-werna perkarane Mati. kaping 1 Ngombe kopi sak cingkire. kaping 2 Mangan duren sak kulite. kaping 3 Lemut permen sak bakule. kaping 4 Lah. Oke men pertanyaane. kaping 5 ngemut mercon sak cangkeme kaping 6 Anak 6 kaping 7 kaping 8 apa neng saya ora jelas to napa rasa ora jelas lho lebar mbok sungeti mercon cangkemku ke, Bang. Nah, anu nyumet mercon alon-alon aduh. tombo hati kok malah oh rusak. tombo mati kok niki mboten tombo tombo ati mati ya ta, iya. dadi saunine nek ngomong Ya niki Allah. Niki terus ketembangan mas nggih no nanjake ibu bulan ada komplit Oh, niki iya. mulai saka cilik gede setengah gedem Iya. tengah kemplampo terus tuwek Sik to sapa lo tuwek? niki lho Oh ya rumah saku. Sing ndi? Tuwek ndi? Kok randang pangan codot? mangsamu iki ibu Ibu pertiwi barang kok iso kapok Yuda. nyapa Aling-aling ngono iki. nyapa to iki nyapa Arep brek. mangsamu Oh. urung tau nek nyembur iku melonyoh Terus ki mas. siap Prengat-prengot. adik mikir apa Sangga uang. Mbak Elis, Mbak. tanpa guna sing gembira ate ayo wes barang Kuwi sing dalu jeng. Elis. Nggih, sekian dalu Bali Mbak Cangi. Niku Mas Yudo karo Mas Meo. meo Nggih, sekian dalu. Ya ampun, nyawang wong ayu ngene iki teko omah bojoku kudu tak pateni. Loh, sampeyan nyuti bojo to? Anu pateni lampune pripun? Sampeyan nyuti bojo to? duwe bojo niku napa yo niku wedok. asline bojone hadiah permen kok
dikopiokno terus metu niku. Lotre. Rumangsamu sawangan to Mbak Elis. Kowe nek nyawang Weh. Mas Mio kuwi kudu Ya. apa? Kudu piye maksudnya? Nyawang Mas Mio iki lho perasaanmu piye? Nek aku kok kudu mutah. Muni aku kudu ngidoni. Nggih, kenalan riyen nggih Mas. Jenengan Mas Mio. Tangan. Tangan iki lho tak suwak. Durung muni kok, Dok. Poangane lancang ngono bocah tok iso. Durung, Mak. Dik Lime. Pokoknya kalau ketemu Dik Lime terus gimana gitu lah ini. Dek li apa to Mas? Ayo Wis arane anu kalau. Kayak Bang Jarwo. Iya, pokoknya semua kalau sama Bang Jarwo beres gitu aja itu lah ini. Mas, sumpah aku dilek gusine mencolot. Tapi ora mungkin mencolot wong kene nene iki dikai semen kok kene. Cangkeme kan dicor. Mbok sesuk ngene Mas Mio, sesuk digolekne kawat dadi rodok di anu. Empun niku karepe ben padha ngene penyanyi-penyanyi niku kan Dibegel. dibegel. Begel. Empun kawat wolunan barang budal. Kalat wanulane malah dipangan kolu kok. Karo dek kenalan sing apik karo Mbak Elis. Tapi saiki aku nek numpak motor ora tau muni. Sebabe Nganggo masker. Wih, wah, malah kolu. malah kolu. Kenalan iki lho ada cewek cantik Mbak Elis. Mbak Elis. Nggih. Lo ngece lambene ngene-ngene. Hah? Ngene-ngene. Ngece kowe. Tenan aku modele ngene kok, Dok. Kenalan sing apik Mbak Elis. Sing apik. Lho, tangane. Durung muni. Kula Elis Mas. Profesor Kiai Haji Dr. Ambles Jojo Meo. Iso ngomong iso ra yakin belasnya. Sing jelas ya awakmu IR. Insinyur. Apa insinyur? Ide rokok. Urut tontonan ke lho. Rumangsamu Mbak Elis. Ngecek kowe Mbak Elis lho. Mbak Elis sampean. Lha ket mau plorak-plorak lho Mas. Ket mau plorak-plorak sampean kok ngecek aku. Rumangsamu. Rumah sakmu apa? Tas ketemu, tas kenal kok plorak-plorak pelilak-pelilik. Kaya Lambene ganteng, melecar-melecur kaya ganteng-ganteng kok. Kayak burimu melilik. Apa? Urung. Susu. Susu aku ae. Kowe iki kudu ngene ngopo, Bu? Hanya apa? Lah kena yo ning kono cedhake stasiun. Patumu kok rumangsamu. Petuk karo Mbak Elis bagaimana cara merayu seorang pria yang agresif. Oh. Tak ada cetok arwah ning dalan terus merayu dengan Rayu. suatu tembang mamane. Ayo Ndang. Iso ora? Gegarane wong akrami. Dudu watu, dudu gunung. Kok rono ta? Sabar. Sing dadi pertanyaan nyuwun sewu niki kenekan kula laras mboten, Dik? Sepinten Sing apik sing modern lagu ngrayu wong wedok kok gegarane wong akrami iki lho contoh nada Mas Aminir. Wah, oh iya. Berarti dangdut. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh Wah, Iwan Fals. lewati rintangan untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah seperti udara rikongu berdemene mung welas Banyuwangi. isun Lagumu Banyuwangi. Heh? Lagumu teko Banyuwangi. Kupingmu sing basah. Balenono to balenono. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh lewati rintangan untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah seperti udara rikongu berdemene Mengelas tak dis. Wah, rumah sakit. Lagumu. gawe po iso ngrayu po iso lagu modern. Aku ora tau nyanyi kok, Do. Lah iso apa kata-kata mutiara. Adik. Jenis apa nge? Elis. Elis. Di rumah kamu ada taksi enggak? Nggak ada Mas. Kalau ada pengen sih naik taksi sampai ke hati kamu. Elis. Helm Mas
Yuda. Elis, badan kamu kok besar banget. Ah, masa? Elis, Heeh. mie cicih dong. Apa wi? Apa wi? Saya tak genana, aja biayaan lah. Aku nerokne anakku lah balane mie cicih no. Terus lah cicih no, tanggo dolanan gitu. Baru banget. Mas Meong duwe keistimewaan paling nembang Jawa. Dandang gula si Apa sing keistimewaan? Nyidam sari apa? Aduh wong. Jajal ndang karo dirayu dong, karo dirayu. Duh wong ayu. Apik to. Cangkeme kaya corong. Aku nyamang ora tak Lah iya. mentolo. Aja disawang, langsung Mesti lek- sodoken lah. Ora serius. Dijak mlaku ning taman. Dijak mlaku. Pujan ning ati. Wong ayu. Nggih dalem Ya, Kang Mas. alhamdulillah ketok seger ya, Nduk. Seger apa? Seger du. Tak hantem dhewe kok. Maksudnya seger awak. Kaya ngene rasane wong nandang Kaya kakek sitok kaya. asmara. Ya lah, Mas, nyapa lu sok kaya ngono ki. Iki jane cangkem apa portal? Biasa ae to. Jarine ben laras. Ben laras e, tapi ya aja di mengone alon-alon. Momoro ngono jombo-mbo. Momoro. Lah. Alon sakmono ae aja mbombo. Ndang. Sakmono. Sakmene. Ora apa-apa, Ndang. Foto. Laras iki lho. Ayo. Mulai sakmene. Tapi dipasno laras. Foto. Mulai ngono Yo, ora ora sopas, kena. Mas. Ayo. Ora iso Ndang. pas. Digandeng. Apa to awakku dhewe. Wah, suarane yo penak. Suarane iki penak-penak. Jan. Sira wong ayu kali nyamat. Kok persis pentungan tenan. Tap Mas, tap. Piye to? Kentongane ndi? Lho nyatane eneng wayahe role main yo main. Yu wong Suarane ayu. kentongan pile wong renek anune kok iso. Lah eneng Piye, kok lak piye? yo main. Iki kan kingko nganggo pragmen. Ramen. Sira wong Wis ayu dadi kali iki- nyamat Iki ya. dadi kali nyamat, awakmu kali cewek. Coba gandeng Kali nyamat. Aku Aryo Penangsang. lah aku. Gagak rimang. Apa wi? Api, penting dapuk rol gagak Gagak rimang. rimang saya to, Pak. Gagak Api. rimang niku gagah. Gagak gede dhuwur. Aku gagak rimang. Ya. Ya, kowe ngerti ra gagak rimang ya apa? Apa? Jaran. Jaran. Kurang ajar. Lho enek Aku pemain kan seneng. melu main ora, melu main Ya wis ora. ketutne lah kok timbang ra dijak. Ayo. Ora lali sing teko sapa ya wong ayu. Urung. Jarane kok digarae ning kono sih. Wis kurang aku. Urung. Wis kudu jigar roe. Ana kedaden kang kaya mangkene ing antaraning Jipang Panolat kalawan Kadipaten Pajang. Weh kok ya bener to ceritane. Oh, sik to. Lho, jaran kok ngoceh. Wong ayu. Sultan Hajiren ya wis tumeking pati. Mula saka kuwi aku kudu bisa paring pangayoman marang sira. Ayo. Tak boyong menyang Pajang ya wong ayu. Kowe arep boyong aku menyang Jipang Panolan, Iya, Arya Penangsang. iya. Ateges aku arep kok pek dadi bojomu kaya ngono. Kaya Wis mangkon. nobrak to we ban. Kowe iki jaran lho. Nyapa lho kok melu-melu. Ya. Jaran ngomong aku nyapa dadi jaran barang. Ning kene sik, jaran iki lho sikilmu ngarep. Kurang dhuwur. Wis nganggo sikile sapa kono? Rama. Ayo. Wong ayu. Apa pun Kakang kurang sugih? Apa Kakang kurang sekti? Apa Kakang kurang bagus? Kurang raine kaya ngono no.
Ayo. Piye Wong Ayu? Aku ora sudi kok bayang menyang Cipang Panolan kono Arya Penangsang. Kowe ora gelem. Kowe padha karo gugah macan sing lagi turu Wong Ayu. Arep tekon Di macane ndi ya Allah. Kosek to ya aku dorong. arep tekon di papanmu bakal tak oyak Wong Ayu kowe. Luwih becak aku mlayu timbang kok mek dadi bojomu Arya Penangsang. Kowe aja mlayu. Yo. Lah jarang. Kosek to. Ojo mlayu sik. Ya Allah. Kowe iki iso dadi jaran, iso lho dadi jaran ki. Ya ampun. Kali Dawir. Kali Nyamat. Kali Nyamat. Kali Nyamat. Aja mbok anggap sembarangan kowe. Rumangsamu apa? Ih, keri. Aja kaya ngono kowe. Keri. Ayo. Yen pancen kowe keri aja. Bakal tau ya kowe. Ayo. Rono, mlayu nih Rono. Hei, mengguri, mengguri. Ngarep. Wes. Kali Nyamat. Jaranku bongko. Aku ning kene malah goblok to ya. Ngapa? Aku sing dadi Arya Penangsang nyapa aku malah mbok tunggangi. Gak salah penangsang gelem tak tunggangi. Ora ben terus tembangnya Mas. Terus nih. Heeh, dadang kula dintekne. Aja anu. Tekon Jaran bongko. Do dewa. Ayo. Dawa. Dewa. Ya ya dewane dawa. Dewa. Jawa Tokong. Apa Mas? Welas. Welas sono mring wa mambi. Mas Yudo peduat musik iki jajal. Pedot kula mboten saged. Muni ya to jajal. Apa wi? Iki lho minyak kapal. Kenapa? Ingat. Ngapa? Mripat. Gampang to golek karet gelang dibong tatasno mripat. Kowe ngerti apa ora uyah ki rasane apa? Asin. Piye? Pedes. Kok iso? Kowe mara ning pawon jumuk uyah sak jumpit. Wehno mripatmu. Engko ora unine piye? Mripate pedes. Oh iya ya. Dadi pedes ora mek lombok. Iya, Pak. Uyah ki pedes. Aku malah goblok. Ndang terus nih. Konding ya. Rumah saya kok kaya muntung-muntung to Mas. Kuwi digawe ngono piye Mas? Niki cara cangkeme udunen dadi. Aku tangge mingkem ki kaine ora cakup. Ayo. Wong iso. Ngomongi ngemut gusi ya. Oh ya awakmu Aku akeh teko diaru-arui karo ibu-ibu sing tandang rewang. Apa? Mas Mio, saiki kok ngemut permen. Permenmu iki untu aku. Ayo. Ya. Tekon ding. Besok kapan? Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Umpamakno sira nakoda tan astagfirullahaladzim ning bajing ning kene Anggitku ya ben mesra no. tanpa prahu sasat saraking Jaladri teko kono. Ya ya. Didam sari as monyong Moro. sing nandang asmara cangkeme monyong. Walah. Apa niki? Enten pamundhut saka Mbak Anissa Faiha dan juga yang lainnya memanik Mbak. Siap. Nggih.
Dilanggamne mlebu ning dangdut rasa kesusu. Ya. Wah, dados nggih. Mbak Anissa Faiha. Mo sliramu kadadi mani ing kalbu pendo retno kang katon maleleng danelingmu kinyo tansah eling senadyan nado rasaku tansah sumanding rino wengi aku mon tansah ngenteni tanpa kata nyidam tetes sing tresna yang setuhu dadi taline atiku kang tansah anandang kasmaran.
kaya Terus ya Mas. Nggih, siap. Aku arep njajal Mas Budi. Mas Budi ben munggah ya. Mas Budi, Suara suling kumandang suara. Suara suling kumandang suaranya. Suling silakan dangane. Mas Budi, yayine niki ta? Nggih. Kowe iki jane ngopo lho? Lah nek kakange nandang gawe ning kene kok nyusul ki ngopo karepmu ki lho? Aku lah ngene iki adep-adepan kaya wong ngaca to. Piye Kang? Awake dhewe nyuwun sewu suwe ora kepethuk. Tanganmu neng di tanganmu, tangan suwe ora kepethuk. Tanganmu. Iki Lah iya ben ketok leh sayuk guyub rukun karo kancane. Nah, alhamdulillah wong yo barang awake dhewe iki suwe ora kepethuk. Nyapa? Iya. Kowe aku tanggap. Pripun? Nanti tetep Mas Budi. Lah iya. Cangkeme kok padha ya. Awake dhewe kan ya grup merongos ngono wae lho enake wong ngomong. Bengi iki pokoke Pak Eko nglumpukne wong elek-elek. Dadi Iki mau Apa? anu ana sing ngersake jambu alas aku arep njajal Mbak Puci kon gandeng karo Mas Budi. apa saged? Suarane napa saged? Kowe ngenyek do aku ya iso lho Mas Yudo Wah, nyanyi. Alah mau biasa to nek ngomong kok dadak oh Duh. kamu ngenyek jangan sayang. Biasa. Biasa kok. Du re Dites nek ngetes tenan to rumah Ngetes tenanan sampean. kok. kalah. Du Do Jan- do du do do. Iki cangkem iki nyapet aja iki kok iso Sing- wangel dijak omongan kok iso. sing seragam ngono lho. Trayo sing ora laras cangkemku kok ya iya. Lek Mas Budi ki sing ngono mek untune tok lek iki jan teko anune Mas. Nggih Kan nggih. sak niku. gusi-gusine kuwi apa? Ora ning mates. Oh, Ayo Pak Uci. komplit ae. Iya. Ah, jambu alas iki ning gene Mbah Satam, Cik. Ngene Mbah Satam dulur dhewe niku Lah Mbah iya mulo iki Satam. mau adik kula kan Wong numpang pisan. gagah awake cuwilik. Gagah kok. Gagah wae cilik kok ndak sembodo. Lah, mesti cilik. Gagahe gede dhuwur kok gagah. Ora wae tapi iki cilik. wong cilik tapi gagah ngono lho. Wong Anu ngono. jenenge Satria Wibowo. Wah. Satria. Wibawa apa wong jase gegeden kok. ayo Ya. Kaya centelan klambi ngaten. gasek ngono Mas wong jasek ngono. Gales. Gales ireng. Gales ki ireng. Oh Gasek. iya ya. Gen kula gales ae. Ayo Mbak, karo Pak Uci, Pak Uci. Nggih. Iki tites mboten Dites. tites nggih. Yo dites to njaluk pirang tesan. Ayo, Aku ya. nyawang iki jan kowe kok dadak rene barenge ngopo lho. Kowe lho nyapu nyawang Mas me wong raimu dhewe kaya Lah iya tuh elek kaya kembar lho. nemen awakmu lho malah. Bareng merongos. Aja nganti cipokan lho engko suarane cekrak ngono. Ayo ya. Kelingan
manis eseme terus kelingan ramah kemuyune terus pripun Hebat. hebat napa wong swara keter kaya ngono hebat kelingan Pak Yudo lah kuwi apik to kelingan manis eseme terus kelingan ramah kemuyune enak awakmu tresno lan kasih ora Ayo, laras ora Mas. laras 3, 2, 1, monggo. sembah nuwun, pokok dalu niki minangkani pamundhut-pamundhut nggih Mas Yudo. Nggih, diaturke pamundhut-pamundhut saking para pamirsa pandemen seni tradisi wayang kulit. Niki enten sahabat pelawak Indonesia. Oh nggih, singkatane SAPI. Nggih, nggih, SAPI. Sahabat pelawak Indonesia. Sapi barang jaluk gending lho saya. Ya, selamat malam Ki Dalang Eko Prisyanto beserta kru dan juga Cak Yudo CS. Saya minta lagu Lungi Tengah Asmara Kota Langit Ambe Bumi lah mendem ati. Wah. Sekian, terima kasih, matur sembah nuwun. Niku wau Pak Marji Guru nggih nyuwun lagu Lungi Tengah Asmara. Oh iya, oh Pak Marji iki akeh. Nggih. Ayo jajal Puri Rana. Puri Ratna. Jaranan Jarane jalan tedi jarane jalan tedi sing tukang korone sing iri para mati cek nurut jarane jalan tedi Puri Ratna dalu punika bucange. Nggih. Diaturi nembang napa? Loh, niki enten sing ngersake Banyu Langit karo Gubuk Asmara Banyu Langit. Cocok Banyu Langit mawon. Saking Rurul plus Manik Mergayu Bandung. Bah.
Yupuri Ratna. Yupuri tiang Jawi nggih. Nggih. Ki kowe wong Jawa padha. Gibas. Ya Jawa kok iso. Tekoni kok nesu. Jawa. Ora oleh nesu. Nek nesu didol. Ora oleh nesu. Terus Kowe wong Jawa. Wong Jawa. Kowe ngerti huruf ana caraka? Ngerti to? Cacahe ana pira? 20. Lho kok iso 20? Ana caraka Data Sawala padha Ya-yaan teko Data Sawala sapa? Lah, Ana caraka 20. 5. Lah kok iso 5? Ana caraka lho. Lah Data Sawala padha Sing ngongkon ya-yaan teko Data Sawala sapa? Oh, lunyu. Ana caraka ki. Cangkeme lunyu bae. Lunyu ki poli. Nek kowe engke ngarani ana caraka komplete 20. 20. Nek dijupuk 9 isih pira? Jipuk sanga ya isih 11. Ya ora. 11 goblok. 18. Lah kok iso lho? Ana caraka Data Sawala padha Jaya Maga Batanga dijupuk so karo nga. Oh iya iya. So karo nga. Iya ya lawas niki jane iya ya. Jak ndudah sing lawas kok angel men kowe iki lho. Iya iya. Lah terus kowe kok nekoki buri Jawa rumangsamu buri iki pesinden lho. Bendina ngetutne wayang kulit lho. Loh, asli piantun Jawa ya nak Buri. Berarti ngerti tlatah mriki ngerti paham kabeh ya nak. Alhamdulillah. Rasah nak-nok basa kene iki sing tek-tek ngono lho. Oh iya iya iya. Gunung sing anggek bar nyebar awu ki gunung apa nduk? Gunung anding kene iki lho. Gunung Kelut. Saiki genti kowe tak tekoni dah. Apa? Piro bobote Gunung Kelut? Ora iso to goblok gedhen. Iso apa ora? Ora iso. Goblok, kowe iso nduk? Nggih, napa? Iso. Saged. Pinter lho, ngene iki lho dadi bocah ki. Nggih. Ngene Pinter. Ngono Sapi ki sikile ana pira no? 4. Papat. Saiki genti kowe jenenge sapi ki engke sapa? Apa enak jenenge? Iso apa ora? Satam. Alah Satame sing kagungan damel kok ya. Anu, sapine Pak Satam, sapine Pak Satam. Aduh. Jenenge Iso apa ora? gak iso. Goblok kowe iso nduk. Saged. Pinter lho ngene iki lho dadi bocah ki. Ya aja kuwi to sing wayang-wayang lho. Wah teko wayang. Ya ndang. Weh ya. Wayang semene mbiyane iki sing paling sekti sing ora tau turu. Sing ora tau turu. Semar ya Pak ya. Ora. Semar. Dudu. Sing ora tau turu sapa? Janaka. Dudu. Gaene topo. Ora. Lah sapa? Sing ora tau turu kuwi ngono jenenge buta rambut geni. Kok iso? Arep turu piye engko wedi bantale kobong. Ya apik ya. Ya Iki bener. termasuk lawas ya Mas. Lawas. Dudah bola kependem. Lawas. Lek kuwi engke sing ora tau turu, sing paling sekti sapa? Enem Pandhawa enem Werkudara. Masalahe Werkudara kuwi ndek godho rujak petis. Lah mbok werku piye ya ora teko sakmono. Godho rujak petis. Sing paling sekti sapa? Polo. Bener nek to yo ngono ben lucu kok. Alah. Sing paling sekti. Kresna. Ora. Sejata. Sing paling Cakra. sekti kuwi sitok. Sapa? Mboke buta rambut geni. Kok iso? Lah nglairke rambut geni ora apa-apa coba bojomu. Nglairke rambut geni apa ora kemeritik mungges mbakone. Ya mbrodol kabeh. Nyeluk pemadam wong bedhekan ora ilmiah ae. Oh, ora. Iki lho ben nembang iki lho. Ayo nyanyi. Banyu. Napa niki? Banyu. Oh, banyu. Banyu langit. Banyu langit. Swara angin. Iki lho sing kalah. Swara angin sing reridu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Sae. Wis bareng. Aku aja to kok gamelan dieselmune tak jogeti lho. Gendeng kok tanan. Ayo tetrake. Dados menika Banyu Langit. Hadirin tamu undangan yang berbahagia kembali bersama dengan Yuku Sumawardani. Kita sambut penampilan dari Puri Ratna Banyu Langit. Hey. Yuku Sumawardani. Swara angin sing reridu ati.
yuyung. Sampun banyu langit becange. Matur sembah nuwun iki diterusne Mita iki karo Sinten? Ginta. Mita kalih Ginta. Ayo. Kita loro iki Mita Ginta. Migin. Iya. Mbak Yu bikin monggo mriki Suaramu aku rapas. lo aturi Suarane rapas sih. nyindang temen nopo campur sari monggo yu bikin kasuwun mriki Mbak Yu Cangkem seliring ayo melok bengok barang. Ki sing ora laras gamelane polambiku. Ya cangkemmu kuwi kok iso. Ki nyapa melu barang iki. Ora ning apik kok Mas Yan. Apik. Ora pas kok apik lho. Malah siti goleki sing ora pas. Ayo. Iki ana akeh sing ngersake kaya langit ambi bumi. Oh nggih. Langit tambi Ayo. Sing nembang Mbak Ginta kalih Mbak Mita. Mbak Mita kelas pinten? kelas kakap. Ora sekolah lho kelas pinten? Kalih SMP. Kalih SMP Mbak Ginta. Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA Mbak Ginta ki mesti awet. Umure mesti dawa nyawane mesti awet. Wong wedok anggere awake kuru umure mesti dawa nyawane awet. Soale nyawane anggere rek jabut nyewantol ning igo-igo. Lho lah kae sing pinggir dhewe kaparingan asma sinten? Sing ndi? Lah kuwi lho, kaparingan asma sinten? Sapa? Kuwi lho. Ora usah aku wis roh. Teater keca. Heeh, teatrake. Lagune Ndang Daud. Kaya langit ambi bumi. Sik jajal Mit, aku pengen suaramu Mit. Dites sampean jajal. Sekali aja dites. Koyo langit ambi bumi, isun lan riko selawase sing mungkin so sesanding. Oh, Ginta jajal Ginta. Iso ora kaya Mita kuwi suarane sing apik. Yen jajal. Koyo Hop, wis apik. Olah abape wis ketara sereng ngono apik. Ayo, kaya langit ambi bumi. Iku pundutan Mas, pundutan. Nggih, Ya, pundutan. Mundut pinten kilo?
jero dodo. Matur sembah nuwun, terima kasih. Ya, Mita Terima kita. kasih. Iki nek Nggih. Pak Mundut saka Kinki. Kinki. Kinki iki saka Taipei City Taiwan. Nggih. Wah, ngersake nduk Lagu? nduk Giwang. Nggih. Salam kagem Pastor Taipei City Taiwan ngersake lewung. Oke. Engko diaturake ning goro-goro. Siap. Nah, iki sik akeh pakaryan sing kudu dilakoni Mas Yudo. Nggih. Mas Meong. Dawuh, Mak Cange. Dilanjut teng goro-goro nggih. Nggih. Nah, ya Nduk, baleni awake dhewe anggone nyanyi limbuk. Aja nganti nglirwake pakaryan akeh sing kudu di aturake ana ngarsane Sinuwun Prabu Duryudana. Monggo tak dereke ya yo. Jaramu Rame-rame Mlebu pasar rebut ngarep samarien kala dhisik anu brek bentus-bentus tabrakan padha kanca selawur dok kulit dawet sing ayu